tembang tresno buat mbak. Mbak apa mas ya? Mas Gembus. Spesial buat Mas Gembus. Elo sal, bareng Joker. Sonsus. Padange Suryo nanging beteng ning mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggon sliramu, nanging nyatane aku mbok abusi. Sarno ugi sak rencana-rencanipun wilujeng rawuh wilujeng lelenggahan sudah malih antara kebelujeng rawuhipun dumateng panjenengan Bapak Sarno ugi tamu sanesipun pun sekecaken monggo sedaya pinjeng kathah kanca-kanca Elsa mantar Elsa pun aturaken tembang Terima kasih.
kasih.